Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar ya guys, ini adik saya mau cerita. Cerita apa? Cerita apa saja, wis nang cerita mau Aldi piye bontot ora? Adi. Mau ketok mono gamblang. Mau gamblang mono ketok. Kosek. Pak. Ndang omongan. Hah? Ndang omongan. Nah, Poknya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya mau. Kak, mau jawab apa? Harap mau jawab apa? Apa jawab? Kok ngelah? Iya ya, kok gak dur ya? Oh, gitu nih tidur. Oh, ini sih. Enak kan sih? Ingat ini. Eneng kan sakjane. Eneng be omong-omongan. Ketok. Iso ngate kowe. Meneng ya ndek. Andra meneng e mau kene. Wes ndang omongan. Wes ndang omongan. Nek kok tanya kok jawab omongan dhewe. Ya, assalamualaikum. Oke. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dadah. Saya masih bungkus tempe. Saya mau cerita ya. Tentang saya. Saya itu ngurusi sapi. Tani. Iya. Saya itu ngurusi sapi sambil tani ya. Saya menanam sayuran untuk dijual di pasar. Ya. Anak saya dua. Laki-laki. Yang satu sudah buka toko, yang satu sopir di Jakarta. Saya di rumah sama suami saya. Saya pekerjaannya saya itu tani ya. Aku ngira turu iku lho. Terus saya hobi saya itu solawatan sama tani di ladang ya. Saya menanam sayuran. Tapi saya tidak lupa selalu berdoa ya. Terus saya sore hari saya sesudah maghrib saya berangkat ngaji ibadah. Tidur wis mulai ya nanti bunyi terus. Saya omongan dhewe Pak terus. Oh alah. Piye aku omongan dhewe iki ndak? Ya gawe cerita dhewe. Kianu ndi kok gak ngono. Ember wis karek ngetep. Pokoknya hobi saya itu selawatan di mana-mana. Harubuh. Wes ndang surhat ndang ngomong. Sekarang diperpanjang. Besok tanggal 1 ya ada selawatan di Cabak, tanggal 5 di Blora, saya tetap ikut. Pokoknya saya selalu semangat lah, pokoknya kalau selawatan itu semangat sekali aku. Sambil pokoknya kerja dong. Oh, kerja menghadap ke sini masa bisa saya menghitung nanti lupa berapa sendok. Pokoknya ada selawatan di mana-mana aku selalu hadir. Pokoknya saya senang sekali. Saya ingin ibadah. Saya ingin selamat dari dunia akhirat. Saya kepengen selamat dunia akhirat tuh ya.
Lode. Ki masak apa, Cak? Aku lo masak. Aku nyambel tompelo. Lho, iki masak nang video, Cak. Nene, Cak. Ah. Piranan iki pirang sendok? 6. 6 sendok. Engko nang jek piye, Pak? Apa nek nang ape iki, Pak? Kok iku tok. 14 kilo arek ndek bengi iku wis tak loloni. Tak loloni nganu. Tangi bengi. Lah iki mau malah yang ada kok ora rene-rene aku. Lho lah iki sendoke ya, matong nak kok pengen iki. Nyambek. Engko tak golekno le. Mbak. Wes. Manglo sedek manglo. Iya gak apa-apa. Sedek manglo, sing pisanan manglo. Lho, iki nganu nek anyar. Lha ngono ku kira sate kan. Pokoke iki 34 dhuwit 40 gitu. Tapi bojok nglencer. 34. 34. Iya lek aku bojok nglencer. Takon karo muni wek gedhe lho. Oh ning gone wek nek. Iya, lha ning ndi nek? Lah mang jare ning ndi wonge? Ku selanang nomo. Aku mergawe ramalasan. Lah cukup dah, 200 liter. Cukup apa nih? Plastik. Yo kedelai nih. Lah buat kani pirang 35 nih bu. Iya lah. Lah pirang kilo, sekilo jadi piro. Karena aku jamu kawan nih, rasa kami seorang gembur kani lu. Malah apa kawan? Lah iya. Ya aku jangan campur-campur le, gue. Jangan ono kluwe nek kacang nek terong nek walo. Lha ge pirang kilo iku? Pirang kilo dadi pira? Pokoke anggar balik duwike oleh wis oleh kenek dinggo anu ya wis. Yo wis aku ora ngitung mrinti kayune semene anu semene ngono gak. Pokoke iku ndek naniku 6 kilo ku duwike 94. Ewu. Piye le? Telung anu pira? 6 kilo, 6 panti ku dhuwit 40. 94. Dhuwit 94. Ewu. Lah oleh dhek pira? Ndrasane 150. Iya. Iya. Lah iya. Ya wis oleh 50 ae. Lah iya. Lah dhek mek dhewe. Ngrentek ya tuku aku mek dhewek kelar aku. Nek kelar seneng alung tuku dhewe ora nang ijo mlaku sak genah tak gendong nek. Wong ijo iki paling selawe. Iki coblosan kabeh, Mbak. Wes kabeh wis tak loloni ndrang iki coblosan kabeh. Ya wes engko ndang urung bocok. Wes. Pak aku nek urung mulai. Urung mulai nek urung mbok tandani ndak mulai. Wonge betah ya. Ngono nek tengok-tengok njongok iku ngono ngantuk karo ngiler ketes ngono. Mbah sing sitok mesti marani. Ning ndi iki mah ning ndi wonge? Mbok. Ngwetan nek ning alas. Mbokku wonge jute aku nek ngaran yo gak pikun lek yo. Kaya anggrep mantune anake teko mesti dilapuri. Aku mang lagi mang pindho. Aku mang urung mangan. Lho. Mangan cul isuk Surya bontot ngono kan isuk wis mateng yo. Wes mangan lho. Engko lah urung jangan urung anu wes mangan. Mangane. Lho. Urung jam 12 wis ping 3.
Loh, engko delok engkas wis sedina iku ping 4 ping 5 ngono. Mantune teko anake teko. Aku anu urung mangan apa mangan. Loh, mbok roman ping 3, roman ping 4 lah ngono. Lah esuk mengko aku kok iso wis mangan. Ana kok bali. Mbok kalah wis omongane ndekne gak kena dikalahi wong. Ya ngono ku. Gak kumang yang put Farida 5.000 5.000 yang Jumang 10.000 terus yang Sri yang Arin mang 6.000 terus yang put 4.000 laris lho nek perkara sego ngene piro ae arek sing adang laris lek laris adang adang karunan iku kok tape yo wis kabeh entek kabeh terus tanggaku kono yo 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 rekam tapi segone tuku adang dhewe yo kulaan maksudte tapi digaweno botok digaweno apa ngono jagunge dhewe kulak sego jagung kulane sego jagung ku sedinah apa diregani oleh 7 lek ning 7 oleh 7 oleh 2000 sedina ya berarti 2000 iya ya anu sedina 5000 5000 untuk 2000 dan ini 5 dina oleh 10000 nek 5 dina dan yang gue 100 kan oleh 20000 le lu ya tapi ngiderno iya diderno terus sekarang gue gawe botok lah botoknya gawe dewe lah nek botoknya gawe dewe segane kulaan ya iso lah nek gak sego gawe botok ya keron aku sego-seketak kota iso iku ya seneng. Wong sing gawe kira Mbak Karno le. Bojone Mbak Karno. Iku. Ora, Mbak Karno wong bekecot kae le. Bakul pendol. Iya. Yo. Gawe ning ngendel berani bali desa ku lho. Yo yo ora. Iku saiki dedes go jagung. Sing ngatur sing wedok sing ana. Sirane mati. Mbak Karno. Bakul pendol. Iya. Terus ono. Inna. Aku krungu. Rene ini jagung larang. Aku diingi kule. Wes tak kom diingi malan. Di kon ngetono wong tak dikeki sak panti aku. Kon ngetono. Iya. Dikeki sak panti ketuan. Iya, wes tak kom langsungan ana tak kerung tak jam. Enak man sego jagung. Nganu. Jalane dikom kok sore ditutup sesuk sore ngono. Enggak no. Benno ka. Ora maksudnya nek karonanku jare ayet segane le. Jare yang jan etan kae lho. Aku nek sego jagung karon dikaroni aku mau ayet ngono. Iki ra karonan anyar iki pokoke langsung nyelap langsung digek sego aku ngono. Oh, karonan maksudnya di si selepno saiki terusan di gang gawe karon terusan sesuke lagi di sesuk lagi digek sego ngono lho. Rasane gitu. Wah, jare beda tarek aku yo rasane ngono. Endi kula gak tak rendem banyu. Aku kira lho. Endi 8000. 8000. Iya. Nek nane kawak tak. Ning Jepang nah, ning kene yang niki batine ora trimo 1000. Ora e wong kendhi 15000 nek bakule nek adole 10000 kok. Tengis piro? Bodine piro? 5000 ae. Tukune kan jare 8000 didol 15000. 8000 ning Jepon, lah nek ning kene 10000 didol. Lah ya didol yang niku 15000, bodine 5000. Iku ning kene serane ning kendi, kendine digowo boyong ning blebah kono jare ning kene gak payu. Oh. Lah wong tok ankon mendina tok kendi. Gone Bukarno ta. Iya, wis gak duwe. Gone Lastri lah, bakal sego petel iku. Oh, Kendi Putri. Nyuwun Putri ndek biyen mulo Putri ya. Heeh. Nek kaya ro aku Bukarno. Kok wis nang ae. Yo, iki lho videone piye kok dimbarno? Gawe. Iya, wis ah. Nggek tempe iku yo. Mano sing ndek mampi sana nang delok. Wis. Sudah. Ya sudah. Iya, sudah capek saya. Tinggal sedikit. Kenggo anu lek mbok kon ngeterno lek. Iya. Walon alam yo.
aku lalon iso banteri. Nyelok banteri. Lek saya bilang sama lo, Mbak, pisan sama. Engko. Iya, gawe iki ya, Po. Wes le. Sudah tutup. Nah, aku botokno ya. Hmm? Botoknya. Ijek suwi kok, Mak. Ternyata ijek suwi, guys.